Engkau ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing jaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Ngombok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo iki Lura Semar kula trindilat dateng kula. Bagong piye, Bagong? Wadok piye ya? Nem nun batok. Nggih. Lali kula. Yen pangapunten Bapak Semar yen batuk. Ngono bungkuk ora. Ki ngene wae mer. Ya saiki dijajal kadek dayane. Bapak malah menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, men. Kowe kok ku mau wani ora. Kok kudung kowe. Nimang Sukmana mangadil nuwe. Ana sasmintaning sun jagat. Wasisaning Bathara. Badrana ya. Ya kurang ajar ta. Ayo Bapak yo diceruk ora nganggo Pak iki. Bapak Semar. Sawetara lenggah ana ing pendopo Kabagungan. Padha raharja sak pratamu, Semar. Ha, wedhus. Karo wong tuwa ora ngajeni babar blas. Kosek ora perkara ora ngajeni. Sampean rawuh mrene iki sing dadi tuan rumahku. Carane kraton aku nalendrane sampean ratu sing rawuh ning negaraku. Dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sak karepmu, sak karepmu. Nek ana walate sangganen dhewe. Upama kuwalat wis wingi-wingi, Mas. Nyatane tekan semrene aku ora tau kuwalat karo kowe berarti kowe ora malati. Ini diantarano cah siji kacan mbuh. Kowe iki jane ngopo to? Lah kok dadi aku tok wenehi undangan. Dina Rebo bareng isak. Aku tok kon tekan neng omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan. Lah besek endi? Ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene iki. Nek teko aja omong-omongan ora tau gelem, rembugan sing ape-ape ora tau gelem nek ana tulisane gendurenan menyang nomor 1. Jebul aku diapusi. Rawuh Bapak wilujeng, Pak. Sah, ngono kuwi tak wangsuli slamet. Lho, ketemu di slamet. Tegese ora ana alangan sewiji apa. Syukur, pangestuku tampan ana ya, Jeman. Ya, kowe iki ngaturke bekti orang pangestoni sekali-sekali. Ora masalah. Nem Lanteng Jawa. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, la iki apa? Nang ngarep dhewe iki begogok iki. Mula kacamata ribenmu iki uculana. Wis peteng isih nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tua tuas. Sing dimake ming bojone. Ijolan iya Badut lah. Ayo nem tak tompo. Mengestune bapak tanpa nono ya. Kula pun dinggo cimat paripeh dayana ning kasantosan Rama dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kowe iki ra ndek apa-apa apa piye? Bapakne mara tuwa teko kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Heh, lak yo.
Kowe kira lengganan pam. Pam apa? Orangnya bayar di pedot pelembang be. Be sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ngerti, Pak? Ayo, iya. Nono gareng padha rejo sawratamu. Kamas, kamas telek. Nolo gareng padha rejo sak pramtamu. Slamet, Gong, slamet. Nering sambikala tekaku. Heh, oh, pengestuku tambah nono ya nolo gareng. Ya, tak tampa wis ndak gelo atine. Petro, slamet, Tru. Pamujimu slamet, Le. Le sapa? Bagong aku nek nyeluk kok ya le to. Ma, Bagong iki nang kekuasaanku kowe. Iya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berarti nyumbang gendeng. Pendopo separo gendeng separo seng kok. Kowe iki ngece. Selamat to kamu to? Selamat. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Enak apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren? Lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalake aku, Pak. Nyalake sing njaluk lakon. Dadi iki disetreme engko pamo, aku kuwi dilupotke, lupa sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Heh, ya wis ora apa-apa. Heeh. Ning ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Wis sesuk meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana njaluk ganti. Wes nek dilongi bayare. Wis mau kudu dilakoni apa-apa iki. Ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Ah iya. Andra ingkang puspita. Kosek-kosek. Urung-urung kok wis suluk iki piye? Iki wose wigati iki dikandhake sikit terus lagi mengko handrah ingkang. Oh iya rum rum tau melu jejer. Iya. Bagong kowe iki jane duweni niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana nang jero omah, wis ana semen telu. Ngiring omah kae wis ngrumbokke krakal aku seteko kali. Iya. Ah, niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karang Kadempel tak bantun, tak bangun. Ning batine masyarakat pring apus wis sampe kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh. Ngarep omah kae arep tak cor. Hehehe. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki pring apus iki, Pak. Nek do bebuang iki nang kalen. Mongko ora milih. Dadi siji sing mahayaku iki kepengin bangun desa supaya bersih. Tegese kersikan kuwi ya ngibaraté kaya dene iso nuwuhake kesehatan, ngono ta, Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi? Resik. Kuwi bakale nuwuhake kesehatan ing raga lan jiwa. Nah iki arep do takjak ayo to. Pedukan pring apus iki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyub. Merga lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat iki ketok le panas banget iki merga wit-witan wis ora ana. Ha iki merga lapisan ozon iki wis menipis. Ozon iki apa, Gong? Sirup. Kae orson. Wah, lha iso omong kok radong. Ozon iki apa, Gong? Nem, ozon iki apa? Oseng ninga pelawak saking Betawi. Kae jojon.
goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Heeh. Pak? Heeh. Mbah perkara bener apa luput? Sing penting aku iso jelaske ya, Pak. Nah iki arep tak bangun. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku bangun fisik ana ing desa pring apus iki wis klakon. Apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong? Mergo jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa pring apa sing ayam ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ngono Pak. Iya. Anjrang kanggo sikus. Ora kesusu to. Bola-bali kok meng hundrah, hendreh, hundrah, hendreh. Ya apa ya Pak? Eko sike, eko sike. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Ah iki ngene. Rawuhe Bapak nolo gareng karo Bapak Petro. Kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak? Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kosek. Sing dadi pengarping desa pring apus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku? Apa bapakku? Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa pring apus. Ha kuwi jenenge kowe iki mbangun desamu ning ing sarake sedulurmu. Luweh becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nah ngono ta? Montormu ya matu diri mati to. Aja kae nggo golek ramban ngalor ngidul e. Nggo makani wedhus e ora. Wedhus e idol sisan. Dadak arek iso golek ramban. Terus? Trontongmu didol. Ah, cuma. Mau ae nggo golek wedhi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Ha iki aku nyuwun pengano apa iga pertekle Bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakke iki bisa kelakon? Neng aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau. Aku pengarepe darani wong tipis. Neng asline ya tipis tenan. Sik, nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sopi? Sapa? Sapa? Kowe iki rak ndek bendara to. Doro-doro Pandhawa. Doro-doro sinuwun Dorowati. Sinuwun Mandura. Pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik. Luwe-luwe kowe nganggo Sopasral. Apa Pak? Sopasral. Mari nang jeges e. Pro-po-ne. Proposal ya goblok. Proposal. Ah, daturke ndoro-ndoro. Hah? Mengko mesti entuk dono saka daramu Pandhawa. Aku isin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndoro-ndoro iki kabotan mergo duwe abdi aku mau. Kelakon lan orane gonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Terus? Bojoku bak tukunen terus. Nek carane ngeten menika kula mah, kula wegah nek carane ngeten iki. Kula mah nek carane ngeten iki. Lara ati kula. Ora ditonol-tonol ke ngono iki lho. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Tendroh ingkang. Nah, iki puspitorum.
kasiring samirono mri sekar kadung oh nas kandanyo oh Om Maweh raras renaning griya Om Bacot biawara ke meringkak mula sak desa pering apus tak kelumpuk ke nang omaku ini aku ngang ngewoto sistem sound sistem tak wara-wara ke aku kepengen gawe kesejahteraan masyarakat saran aku membangun pering apus ning barang aku lumpuk ke dulur-dulurku belas orang-orang sing bantu bapak ya orang bantu terus piye aku kudu golek Serono nendi wis Pak, bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu iki wis wiwit gotong royong. Ngecor, ngecake semen telu. Wis ana semen telu iki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene iki ya sedya 150 sak, ngono apa piye 200 sak. Tenggo tuku gundulmu ye. Malah nesu to kalau diomong kok malah nesu ora. Amin telu ae. Oh, kuwi adol. Pik. Ya piye gong piye dalalku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng aku ya wong ra duwe, bapak iki ya wong ra duwe. Apa kowe tegel? Bapak adol opo-opo supaya penjangkane anake kelakon. Tegel. Oh, laitan. Aku iki wong tegelan kok. Santai aku. Ning yo mesakno bapak. Wah, wis pusing aku to. Apa-apa wis kontal awal minggu ngajeng para sederek, kita kerja bakti. Para sederek-sederek kula dusun pring apa sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa. Nyamikan kula piyambak. Wis tak gorengke balok itu. Oh iya. Balok, balok wakayu rumahmu. Kan kowe tak gaweke teh tanpa gula ayo sakane aning sing arep digosrono mbangun apa coba? Heeh. Mengko mbutuhke werna-werna pojok kae wis tak kocaki, wis tak apa jenenge? Pondasi sing wis umum kuwi. Oh. Mengkari ngedepke, mengkari golek wesi. Wae. Aku iki nyolong entuk loro e. Aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Ini apa-apa tadi yang penting rak dinggo Robin Hood ini. Oh. Nyolong ini juga kesejahteraan masyarakat. Iya. Lah terus harap ke piye. Piye men, ramen yang baik, ramen cap mencap kowe. Aku dewe menggagas kowe ini bingung. Sesok menek ini. Orang duwe apa-apa ya josok janji lagi. Neng kini kiki tak kandani menengok disik. Wong ini diukur karo kekuatane. Ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan kakean gluduk kurang udan kowe iki suaramu ngebabaki desa ning ora tau ana nyatane nek caramu kaya ngono kuwi engko nek kawula ora percaya karo kowe masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye menjanji-janji tok ora ana nyatane
ngendi sing arep ngecor dalan, ngendi sing arep gawe WC umum, ngendi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Halo coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku iki beda desa karo kowe, aku wis manggon ning Karang Kadempel. Ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi adekku ki melu susah. Mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora klakon, kowe wirang, apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar. Heeh. Bagong kae sapa to? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora meng mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Gareng. Kae adine sapa? Adine Petruk. Iki wis tuwa nek teke kaya bayi. Heeh, ngreso sok ngombe iki aku sak lemah. Udus. Wis kaya bayi, aku ora iso disapih, Pak. Eh, cerewet. Bathukmu montro kuwi. Kok andani kok mesti sembrono? Hah? Mumpung saiki durung nglakon, mumpung saiki durung nglakon. Kawula pringapus desamu kene klumpukno. Kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek dana prabaya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kula ngecor. Maksude wektune, wektune diundur piye? Njaluk wektu 3 sasi, 4 sasi supaya iso lakon. Ning apa sing tok janjike aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning jaluk mundur mergo aku percaya penggali kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur tok tekati, ah kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung ora urung mesti mung kowe adol apa-apa. Pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Ah kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Pekarangan aku ora tuku kok. Mengintuk tinggalan kok didol ora masalah. Ais payu e, Pak. Lah ra tenan to. Waduh tenan kok. Iki mengkari tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk, piye le iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas loro. Terus iki sesuk telu dina kasih iki payu. Ah, mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Nah, nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukoke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Panjen setan nang. Kuwi apike dikatake ngono kuwi blebege nganti mati mbok wis. Wong cah kaya ngono bapak ya betah-betahe ngopeni. Mula unduren, diundur. Ngono. Jaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate. Sak mlumpuke duitmu. Isin aku, Pak. Awis tak deki tendae. Ngendi? Dalan arep kae. Eh, eneng tenda cilik mau kae. Akan nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Heeh. Lek nyampur ya gotong royong. Gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen. Kuwi iso. Ha iki mbengkak meneh malah. Nyewa molen. Ayo kuwi. Tukoke wae ah, cah cukup kok. Wae. Sing isine nanas apa gedhang. Ai molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas kuwi nggo giling apa? Giling mripatmu iki wae. Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Wis ngene wae, Pak. Bagong iki anake bapak. Eh iya. Bagongnya anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Eh, aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Heh, iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku iki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap kuwi ming lahir tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong kuwi meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Eh, Bagong, Semir. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngeleke karo kowe, Gong, ora sembrono lho, Gong.
bapak wis ngendika, tur aku ki ngerti sapa jatine kowe, bapak wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh bapak aku tak takoni Pak Bagong enak kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapak wis crita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki biyen netutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petruk. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho, Gong. Aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa ngleksanake nggo mbangun desa, wis cukup diundur wektune, rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Rentro Mar. Aku karo omong karo kowe. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa pring apus isen. Maka tumrap Bagong aku mbangane isen luwung mati, Pak. Ngendika sing apik. Eh mundur nem. Tutuk ketel ndasmu lho. Tenan aku trimo mati tenan, Pak. Yakin aku ora goro, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, oh. Ora ujar ora kaul. Najan ndo ngerti dalane. Aku munggah nang kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuan kok ora kelakon ki? Dewane sing ora adil, Mar. Sidem jroning masewakan wadya kung tanpa sabawa. Kaprapan dening sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangu nengi lirwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing ong ong nalika semanten wis kawiyos ucaping Lurah Bagong ingkang dipun kuwatiraken dening Lurah Semar Badranaya. Ndara Dasih ngendikane iki Lurah Semar bilih Lurah Bagong boten kenging. Angucap sak pikajenganipun piyambak. Langkung-langkung wantun prasapa ndadosaken gara-garaning kayiwangan Suralaya. Dados supoyang payingan sanggaring para widodara widodari para jawata, para dewa para dewi. Krana midhanget prasapane iki Lurah Bagong tumiyup saking dirgantara Sanghyang Jatimurti prapta wonten ing bali wesmane iki Lurah Bagong. Thank you.
Bunda Alom Toto Trapsilaniro ngecomakan astaniro kale astaniro kale pisan yang nganti komakawi obronto Diko magawe obronto bareng Bagong muni aku terima mati munggah ning kayangan gugat ning kayangan Wirataya Iwang Pikulun Bathara Guru tra Wah Bagong ing kandhan-kandhanane ngayel ning ora apa-apa mbok menapa bapak iso wangsulan wong Iwang Pikulun Bathara Guru kuwi adine bapak ayah ya muga-muga iso dirembuk kono wong kok malak malak piye kancane tangane loro kok iki papat Lah diam rene. Karo sapa-sapa kok ora ndi. Gongwer tok petok. Iki Bathara Guru ya, Nyok. Weh. Lha kok nyalene lagi menyang. Murid eling ngenteni ra ya ciraka to. Wedhus, wedhus. Kuwi Bathara Guru. Dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Progo. Kulon Progo ngendi ajare Sri Kayangan? Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok cacak piye? Jare Surabaya. Kuping iki nek bosok lho. Suralaya, Sang Hyang Manikmaya. Ya Jati Murti. Kuwi adine bapak. Wah. Wow. Selamat, Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Tru. Aku sing kemeden ki aku e, Bagong kok ya kepenak wae ngene lho. Aku ya gumun. Om, pilahin. Lho, malah janturan. Awikmu masku namat sidang. Bagong halus banget. Wangsulan, wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun, Pukulun Ulun Ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Mbak? Ulun ki aku. Antil modar we. Jare Semar ganti Ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki lek ngedongke Bagong suwe. Kene-kene tak andani ne. Basa dewa, heh. Kuwi nek ngarani aku Ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki ulun kowe kita, kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem ulun kuwi aku. Ah, telu ta iki. Ki ulun, ulun, ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah. Dibotelu ya ora masalah.
Pak, kowe wae sing ngendika, Pak, nek Bagong kuwi ora rampung-rampung. Kakang Semar. Apa, Guru? Kula ingkang sowan, Kakang. Iya, iya. Slamet ta kamu. Hei, basa men. Karo dewa kok ora basa. Iki adine Semar, Gong. Ayo aku mau nyeluk Om kok ora diwangsuli. Eh, kowe aja nyeluk Om. Kuwi iki guru adikku. Slamet ta kamu, Guru. Pangestunipun Kakang Semar. Nering sambi kolo kulo ngaturakan bekti Kakang. Ya tak tompo, tak tompo bekti kulo pukulun. Dari Bathara Guru kok pukulun? Bathara pukulun apa Bathara Guru? Ya nolo gareng ulun tompo pangestu ulun kebat kita tampani. Wah kita ini tambah siji. Neng, neng, neng. Apa? Kowe laku grup kita. Ya sakarmu, sakarmu. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bu Ulun. Iya, iya, Petruk Ulun Tompo. Pangestu Ulun Tampanono kebat kita tampani. Telu. Telu saiki. Kitane tambah siji. Petruk ya melu grup kita. Weh, garang iki curang kowe. Mau melu grup Ulun saiki grup kita. Sing positif. Bagong. Nun. Apa to sababe dene jeneng ulun prapta ana ing wisma kita? Niki malah angel lek kula jawab. Wong sampean sing rawuh kok sampean paring pangandikan apa to sababe? Ambuh. Kula ora iso maca batin panjenengan. Bagong, kita kuwi pancen keladukan iki kurang geduga. Mekaten nggih. Kula ngaturaken bukti kula kunjuk. Ngerso paduka pukulun saking kita pukulun. Iya, ulun tompo. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa ulun? Kita nyuwun periksa kelawan jeneng ulun. Ki jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau mboten sanes kejawi namung Bagong putranipun Kiai Semar Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika rak sanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking pewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayiwangan nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal dening Kanjeng Rama ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud larik inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kaliyan Kakang Semar tinimbang nala garing menapa dene Petruk. Mila sakmangke wong salwangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindhak kedadosan saestu amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni. Ngapusi iki. Kok ngapusi piye? Aku wingi ngedoni uwuh ora kobong. Aten anak idu dadi geni. Do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas, tak idoni nyas. Maksudnya itu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono ta. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kala wau prasaka utawi sumpah. Kakang Semar mugi dados ning kawuningan kayangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong. Sami kepelajar nungsang puyang ninggal dateng kayuwanganipun klebet Suralaya horeg orungkat Bali Martiyo Kundo nalika semanten tumuli kula dipriksa dateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang dawahaken prasapa ing mekaten Kakang kula nuwun sewu boten ateges kula wantun dateng Kakang Badranaya namung Kakang kedahipun nglenggono dhateng kalepatanipun Bagong
milo dinten sak mangke kula piyambak mboten utusan dateng sinten-sinten. Namun kang rayi pun jati murti piyambak ingkang badhe amethuk dateng pun wana kawan Bagong. Sak mangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayiwangan satemah rengat bali marti kundha manik Kakang Semar. Kagat risang kapirangu penanggul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ing pancen aku nglenggana lupute anakku pancen wis pancen disengaja mula guru mbok ya aku wene ana pangapura ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njaluke pangapura karo Bathara Guru supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan aja nganti diwenehi pidana mergo nggone wis keladuk wani nibake sumpah. Aja ya guru wene ana pangapura. Napa to, Pak? Aku arep dijakne ndi, Pak? Aku arep digawa ning kayangan. Alhamdulillah. Cah kae radong kok ya. Kowe kok malah alhamdulillah ki napa? Weh lah, arang-arang wong sing ngerti kayangan ki. Pukulan kula sagah dipun beto wonten kayangan. Kok tapuk sandal cangkemmu. Ngapa ae, Pak? Ngapa ae, Pak? Kok ngapa ae, Pak? Terucat. Ngapa ya, Pak? Kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana mergo kowe wis tau tatesuki lagi wae sumpah. Nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk probeya ngene bakal bangun. Aku ra isih lelek karo kowe to. Mulo edan no. Sumpahku tekan kayangan, Pak. Nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok aku wis ngandani karo kowe. Ucapmu iki padha karo ucape Semar, mulo nek ngucap ngati-ati. Kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing Kawah Candra di muka. Asih. Aku ora ngados dasare, Pak. Wah, jan bocah iki Candra di muka ki apa le? Candra di muka ya, Pak. Candra di muka ki neraka. Waduh. Ngapa e salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ameh sumpah kok. Misa sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong. Pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan. Dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu. Kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sakepenake dhewe. Weh, lah ya emoh. Yen kita ora gelem, kita bakal ulun rudo paripeksa. Jalaran prapta ulun ana ing wis mamu wis nganti sak kathahing para Durandara para Jawata ingkang bakal rudo peksa kelawan kowe Bagong. Mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipanira dateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong. Mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kosek. Adile wong luput ki njaluk ngapura. Mongko sing njaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne njaluk ngapura iwadene adreng nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Hei. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso kecekel tukang mancing dinggo umpan ora tekan gone kanggo ngawata ngomong wae cacing kepidak menungso ki ngolet butuh bales, Pak. Aku ki menungso
kedurungan perasaan aku randhe niat gawe geger kayangan niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mulo nek kancaku arep digoneng kayangan aku ora sudi Pak. Aku mau nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya budidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Mrai ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku iki jane wis ket biyen. Meng mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetane atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku jek mapan ning kayangan iki jane kowe sengit karo aku mula aku tak setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejomaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil ora duwe hak tumraping kayangan. Ning mergo saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora mergo kowe nduweni rasa gedhe keburu sengit karo Semar to, ha? Ha? Bathara Guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badranaya. Ha iya ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar mergo kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem. Lemu dadi dewa ora jenak mergo aku jek urip ana ing Janaluka mula kowe pendak-pendak gawe perkara kowe pendak-pendak bibiti perkara karo Semar sirmu lak ming kepengin jongko karo aku to kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong kowe ngerti nek Bagong iki ayang-ayangane Semar nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bunga hatimu seneng pikirmu mergo kala mangsa kowe jongko patine Semar bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinari. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetane atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tak ucapake geger kayangan iki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir, kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi to kuwi? Pinter Sumari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki iso dibalekke dienggo menerjang. Mbok rasa omong kok aku susu mangkel lho omong. Kowe iki nek omong kowe waton ngawur terus waton menyep-nyep jeplak cangkeme ora. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karu-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala dewa. Lah nek tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk nak ming ngucul klambi. Kowe senengane gedhek-gedheke perkara. Nek sing salah rombong aku, mbok Bagong, mbok Gareng, mbok Petruk, mbok Pandhawa, mbok gedhek-gedheke permasalahane, mbok gedhek-gedheke perkarane. Pamrimu bimeso jongko ringkihe Semar. Bagong nak tamengi, Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen ning kayangan. Waton kowe iso glindhingke mestakane Semar. Waton kowe iso glindhingke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe.
kula besmi bali resmanipun lagung kakang Semar. Mboten wonten bapak. Dados napa kula? Matur nuwun nggih, Pak. Rai. Salah ora wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki ngono, Pak. Bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge terus? Apa? Halo, apa jenenge? Peribahasa ae lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelip menyelam, menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Heeh. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Prabaya nggo mbangun desa. Ngerti, Pak? Setuju to, Pak? Iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilahirke iki dadekke copet. Dadekke copet dhewe. Wis kok gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki Prabayane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandhele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ora jenenge wis urip to kowe kaya ngono kuwi jenenge. Kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong kok namu ora. Ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem, Pak. Rene. Bathukmu ndi? Nggih. Mungsuhmu kok ora baen-baen para dewa. Ya, nggih. Tak dilat mbun-bunamu, kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang. Bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani. Nggih, wis tak akan dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah, maknyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo. Ora. Disuduk keris ya ora temomo. Ora. Di circle ya ora temomo. Ora. Leleng niku aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang kok? Melu. Ibuku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis wonten teles. Aku ora kepoyo. Gawu men. Ngono. Loro dikai aku ora. Wis, wah, Ifdan. Nang mlipat Padang ya, Tru. Ketetesan kok arep ngono. Kula mboten lega ra sing manah kula. Menawi mboten belane iki Lurah Bagong. Bapak Marasepo kula nyuwun dipun dilak. Sewates kula didaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin. Ah iki anakmu apa? Iki ki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Ngombok menawa melu perang ya nem. Nggih. Mangga iki Lurah Semar kula trindilat dhateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nem, nun, Bathuk. Oh nggih. Lali kula.
Nyuwun pangapunten Bapak Semar yen bathuk. Nah, ngono bungkuk ora. Ngene wae, Mir. Ya wis saiki dijajal kadek dayane. Bapak ora menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Mir. Kowe kok ku mau wani ora. Kok dengkulmu, Mbak. Wong nyeng penyani aku kulane kalian bapak menika sampun kados anak dhewe. Amun de panjang kerabuan sing boten boten, niki meng demi keamanan supaya mungkin nonton dewa sing mlebu wonten ing bali wis mau penjenengan niku kula ingkang adepi, kulos wusu. Oh, bojomu iki anu apa gonggen olahragawan pencak silat to? Heeh. Oh, kok potok ya. Ngarep boto papate pral. Padha aku. Aku ngarep kerupuk wolu. Oh, kerupuk e. Aku wae kuat lho. Mung kerupuk e kok dipamerke. Petruk kok dalem, Pak. Nawa garing Bathara Guru enek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku meling karo kowe ya. Dewa iki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa iki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kowe wis dipestekke karo sing gawe urip nek dewa iki pancen duwe derajat lan pangkat nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus ngen pundi? Ngantem di ngantem dewa iki dodo medun. Dodo medun pupu angsal entuk weteng angsal entuk waton dodo medun ya truk ya ha iya omongi nggak dianteng nggon weteng ra apa-apa nggon pupu ra apa-apa diplotot wae kuwi le mari telung dina ra nang-nang ngatusane matuk ngono lho bagong awe pusaka ha iya kelemane nang kono kuwi. Heh, nawa garek karo Petruk kowe mangkat to dhisik. Dika ngisak ndawuh, Pak. Nggih, Pak, ngisak ndawuh. Mengko sing tanggung jawab aku. Sing tanggung jawab aku. Ana muridane Bathara Guru tak tandangane. Tak tandangane Bagong. Oh nggih, pangestaken dawuh. Jo sapa iki bandemi gegendhen iki? Ya. Pindha pesating Sumbana. Sumusuping rasa jati. Oh, datang kawuso manjing wonten gulung iki. Gubet sanggar saru.
menogan toko capo nenggi sangi wang pramesti Bathara Kungawi sanggaring poro Durandara mating bleber paring krotil tubuh tangani daratan. Bandera kakondo mawarno-warno pindo colo triana sri kawuryan om kakang narado kakang resi kaniko putra kenceng warudaya mbak pong buk boleng kali cudi sama singgawi. Punapi di mboten nginten babar pisang bilih pono kawan Bagong berguguk mutawatun mboten purun kula boyong wonten ing kayuwangan kakang mesti mesti ampun jenengan menika kula kinten nggih kurang gawean nuwun sewu kirangipun menapa Adi Pramesti Bathara Guru yang dipun mangres sangganing para titah kewajibanipun kathah ning kok menika menika ngurusi karo perkarane Bagong ing atasipun Bagong menika namung darbe kepinginan kepengen bangun desa tu mulai dawahaken prasapa. Mongko sumpahe Bagong mriku mboten damel menapa-menapa wonten ing kayuwangan. Lajeng panjenengan golek dak-dakane ing pasulayan dianggep Bagong rak pacak nrajang perbatang. Tumunten badhe dipun hukum dening Paduka Pradi Pramesti Bathara Guru. Kula nuwun sewu lho. Nek upama Bagong dihukum panjenengan mriku janjane niate napa ta? Kula kuwi nuwun pirsa. Kakang Naruto, menapa panjenengan mboten ngertos legetaning manah kula? Estunipun manah kula menika wiwit rumiyin mboten gathuk, tuwin mboten condong, miwah mboten mathuk kaliyan Kakang Semar. Lah terus lupetipun Kakang Semar menika menapa? Cobi kula nyuwun pirsa. Wong nyatane papane ya dewi-dewi panjenengan wonten ing Suralaya, Kakang Semar menika wonten ing jagat. Kula kinten Kakang Semar menika mboten nate tumindak menapa-menapa dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Ming penggalih panjenengan ingkang semunipun mboten jenak. Semunipun mboten tentrem menawi Kakang Semar menika nggadahi moga langkung-langkung atmajanipun Kakang Semar nggadahi gegayuhan. Monggo gegayuhan ora ana apa-apane. Nuwun sewu mboten wonten sambung rapatipun kaliyan kayangan panjenengan lepataken. Luwih-luwih sedhi gegayuhan para kawan. Hah, menika jenengipun panjenengan menika nuwun sewu lho. Panguwasa kinaryagada
wewenang dienggo sewenang-wenang mriku mboten prayogi. Mong merga lambarane keburu sengit, keburu gedeng dateng Kyai Semar saat majanipun. Menika mboten sae lho, Di. Kula nuwun sewu, tiyang menika menawi tandurane ala undu-undane ya sarwa ora becik, ning nek tandurane kaya apik, undu-undane ya sarwa murakapi, menika sampun dados kodrating jagat menika ngaten menika. Nek panjenengan tansah nandur gething lan Kakang Semar sak anak-anakipun menika mangke nuwun sewu lho, panjenengan menika mangke badhe kewirangan. Nek dewaning para dewa kewirangan menapa mboten panjenengan menika sami kemawon mbebecer dhateng asma paduka piyambak. Kakang Rodo, menawi mboten nginten pendak-pendak kula menika nggadahi gegayuhan tertentu Kakang Rodo ingkang dados pepalang. Lho, kula menika mboten mepalangi. Kula menika mboten badhe menging, kula menika mboten badhe menggak, mboten. Namung kula menika ngleresaken. Jernyatanipun kula menika kami itu aning kayiwangan, kula menika duwe kewajiban nglempengke sing bengkong, benerke sing luput. Menawi adi guru menika badhe tumindakake mboten sae nggih ketahuan kula emutaken. Menawi adi guru menika badhe menggok margi ingkang lepat ingkang kedah kula emutaken menika kewajiban kula. Ewadene menawi panjenengan dipun emutaken bebasanipun sampun wegah napa wewarah nampik pitutur becik, ha nggih monggo, monggo panjenengan ngendhari pamaos. Kula sumanggaaken. Ning nek panjenengan menika mangke nandang wirang merga saka apa kalih para kawan, ha ampun ngantos panjenengan sambat kalian kula. Badhe kula dodho, Kakang. Ha nggih, monggo, monggo wis pancen ora iso dikandhani wis mulih sumanggaaken. Indra kula nuntun timbalan. Brahma wonten timbalan pulun. Yama Dipati wonten timbalan pukulun penyarikan nggih wonten timbalan aja ningkang cicir ulun keparengake dina samengko kita ngrudha peksa kelawan Bagong upama to dulure Bagong kabeh sartane wong tuane bakal dadi pepalang ulun paringi purba wasisa kita wani kelawan Kakang Semar mengaten pukulun menawi dados dawuh paduka badhe kelestaken nggih mengaten pukulun menawi dados paduka badhe kelestaken. Inggih pakulun ngestaken dawuh. Pakulun ngestaken dawuh. Sekarang do menyang nek adawani karo Kakang Semar. Do menyang ngono nek ado kewirangan mbaja dundang rada. Kakang Rodo mboten tuwun. Mboten, mboten kula tak dados penonton kemawon. Kula tak sorak-sorak kemawon. Ha, mangke menika kula niki kewirangan ndak kula melu-melu, pokoke kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Nrada ora melu-melu, ora melu garap pun cekap semanten. Ngaten panjenengan mboten jumurung lekasipun Bathara Guru. Kula dukung. Kula jumurung. Kula menika ndederek. Waton panjenengan adhi guru menika gadahi lekas ingkang sae, gegayuhan ingkang sae. Ning nuwun sewu, nek pakartripun adhi pramesti Bathara Guru menika mboten sae alisir saking anggrang-gring kautaman. Kula nuwun sewu, kula mboten melu. Mekaten Kakang nggih. Nah ngaten lenggah ingkang sekeca. Kula piyambak ingkang badhe bondo kelawan atmajanipun Semar kanthi cara mekaten Kakang Semar sampun boten gadah kekiatan mergo atmajanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Monggo, monggo. Ajeng mancemluke kawah, ajeng mancemluke wajan menika. Panjenengan iki gadhe purwawisa. Wis kana, kana Indra do menyang kana. Kowe do ora mikir apa piye? Ming smaguh karo dawuh ngadi pramesti Bathara Guru, kowe ora ngerti ya mungsuhmu kuwi ora wong baen-baen. Ketoke mungsuhmu kuwi ming nala gareng karo Petruk karo Semar. Ah, nek arep mlebu ICU ana do mangkat. Remuk kabeh kowe. Arep yo mau diwati ku tong jabut nyawa, ah kurang-kurang bejane jabuti untumu karo nala gareng. Do menyang Indra Brahma yo mau diwati penyarikan mangkat dina iki mriki ngisraken dawuh paduka Iwang Adi kulo.
mak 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 bolang ngayi cede sopo sing gawe nongko bosok kopi yuk kari betone remoni lelakon apa kok yang prasi batara guru ini pendak-pendak dikandani ke orang gugu ya ayo tak tontone baik kaya ngopo kanan kedantian Pacarian putra lamun kawekasan yeka wisang geni maya Wisnu Pradenta wisang geni maya Wisnu Pradenta Dewa do tekan kene ya Tru. Heeh. Monggo dewa ki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya Tru. Heeh. Ning ngarepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak. Nglabuhi karo celeng gudiken iki. Mung mergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane wi ngopo to, Gong? Oh, jane ikhlas ora wae aku. Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ana. Kowe mau dikandani karo bapak didilat batuke mbun-mbunane karo bapak, meng dadi wong degdaya barang tekan ngene mundha mono wae setan wae. Ya ora kok jeneng aku ora ngundha mono ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ono apa-apane. Wong aku meng ngomong apa anane. Nek mergo guru jane meng golek dadakane ing pasulayan karo bapak, mekasan sumpahku dienggo dadakane ing pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, nang mbelani bapak. Ayo. Ayo. Prang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan munjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku garing cah ringkih kok. Wis didilat bumbunane. Garinge ora tedas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok ming ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kok ya. Maju. Sagra. Ora tak siapke linmas linmas ki. Arep do tuman ora. Wis dadi wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu lencang kemuka kok cangkem Suram Sembrono minggira pancen kowe mau perang kowe mundur tang ngani karo Petro heeh pasrah keselamatan ya Mas iya aja kuwatir Dik heeh Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tedaya prawira tedaya runanggono magawya gelarira wangwang Iki dewa apa? Ayo. Dewa tenan. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ayo. Sing arep iki kok cendhik. Omongane kuwi gumantung omongane kok. Sing arep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarikan. Oh, Pak Jare. Utu. Bathara Penyarikan. Kewajibane nyatet neng kahyangan. Mula kok ngendi-endi bolpoin? Ayo. Sing tengah kae kowe tepung ora ngerti no.
ndereke sapa-sapa tau ketemu Rudiwa, ndereke Dara Janaka ketemu karo Dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis sampe wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya? Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kon. Ae sapa iki? Bathara Yama Dipati. Wajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku entuk mungsuh tukang njabut nyawa. Ae karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Ya ana ora sanggup catut. Hartaku kok anu nyatut untune Yama Dipati. Dheke sandringe njabut nyawa aku njabut sik. Mongole ku njabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung. Udus kowe. Wis senengane nek dikeplak bales kowe. Bales mestaka kowe. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nala garing tak tampa. Pangestuku tambah ana. Nun iki. Bathara penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tambah ana. Pak Carik bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tambah ana. Pukulun Bathara Brahma bekti kula. Yo nala garing kula tampa. Bathara Brahma bekti kula. Yo Petruk kula tampa. Bathara Grama Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Yo Bagong tak tampa. Pukulan Yama Dipati bekti kula. Yo garing tak tampa. Bathara Yama Dipati bekti kula. Yo Petruk tak tampa. Yama Dipati bekti kula. Yo Bagong tak tampa. Ora ngecer. Wah, jabut nyawa, jabut untukmu. Wonten menapa pukulun? Nolo garing pripun? Aku entuk dawing wang pikulun Jatimurti. Ya pepundengku, nggih. Kinan bondo karo Bagong, mergo Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggah ning kayangan, tak cemplung ning kacandra dimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jeng palange karo ping Bathara Penyarian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yama Dipati. Yen kowe puguh ora menyake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pulun Bathara Brahma kuwi dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti rudes keles tanpa sisa lara garing. Setyaki tinunun waduh. Kadaliro wirang tumandang ben ndak setyaniku garwaniro amen gareng kok suluke Setyaki amen ketok mleleng ora Sri Baladewa Narpati iki ngopo iki ora rasa werna-werna to Gong nuwun sewu kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapi tunaning Bagong gawe cintrakaning adik kula Bagong ora mawas menapa menika dewa menapa menika wadhe menapa menika wadha tetep ajeng kula mepalangi lho kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu Bagong ora salah ora luput Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan kuwi sengit karo Semar iki asline ngono kuwi Buk terus lagi. Ayo pada. Terus lagi tak takon karo sampean. Nek ora iso rasa dijawab. Tak takon karo sampean. Kena apa kok dewa ki ada sing karo Semar iki jane masalah apa? Lho ini Bathara Guru ki kok sing karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Hmm? Aku tak takon karo kowe, masalah apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, aku arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa. Ketiban asta kula jengkelan ku wandanira. Atene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu. Ora minggat swarup aku tiban tangan kene margane panemu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Leng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae. Aku brutu ya. Iya, iya. Kene mergane matimu mamaju kula ladeni Bathara Penyarian.
siap deh. Gian, ngatak aji lembu sekilan gue kebar. Ayo, ini awakku. Bingung aku tera mungsu dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku jarene wong tuwa ki nek mungsu bangsa alus ngono kuwi ki jare kon budal dijoke sik dijoke kaya apik-apik oh pokoke kutuk to gong kutuk ndasmu mangkel. Ben, nganu aku ra entuk kesempatan ngantem e. Yo mau dipati nganti giloro bakok. Wong edan. Wo wis kathokan. Dewa kok ditonton kaya ngono. Ayo, kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan. Jabut nyawamu sukmamu sing tak ku. Gong, ora wis didilat. Bapak nunggu mbun-mbun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabute nyawamu. Oh, lakon mati. Ayo, tak selenggarake regane nang kene ku, Badra. Truk. Santai wae wis didilat bapak. Waduh, modar hilang nyawamu, Gong. Lu kok wangsulan? Pet-petan endasku. Iso tangira, iso. Lu, iso omong, iso nyawane papa teh. Lu, weh lah darah, wen jabot aku orang mati tak jabot kena. Cuma. Kakang Yoma Dipati. Iso wae. Bromo. Wedan. Kowe iki Bromo? Iya. Berarti sing sono nang radio-radio kae. Dudu Bromo Kumbara. Udu. Adimu ndi? Sopo? Mendili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat? Aku
Petro sing tak jabut. Sarai mendono. Ngawur ngene ra. Iya, cuman ibareke nyawane. Wis. Wong edian. Wong aku tekone kaya ngono ra, geger tiwa-tiwa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumendrep tak jabut. Angger manggel ku. Ayo. Apa ya wetane nek ora ngono ndak dewane aja ora sangepe nae dhewe kok. Ha iya. Piye nang ngene iki? Wuh, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah Dirgantara sajake duka tenan kae. Terus? Mayo, ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu nang kene. Ya. Koten Prayitno Semuriris Semuriris eko balik titi yone gondo yone omong Trisunya Purnomo Sasi gilar-gilaran yang tengah latar piye dewa-dewa ini pakartine ora apik arep derajate dewa iki karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge Ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar nggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong iki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong, aku mesti ora entuk wong nyatane kluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan, sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Ah, kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso diindakake apa kang dadi niatmu, coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menopongan gini pun Kakang Ismoyo. Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Penjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Ah, mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alasan anakku Bagong. Pak, karena nanti pak sing nukak ke semen sapa pak wis ben mengki wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho menawi Kakang Semar purun tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dhateng kayuwangan apa ora gelem iki anakku sing tak tresnani sing jeneng wong tuwa iki notohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal awel pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho gareng ora sah. Wis ben Pak, wis ben. Abilanane adikku. Bapak wae sing lenggah nang omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya nek aja truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja karaku sisan. Wong loro sisan dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia cengkulmu ora. Aja nala garing aja petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Kula.
jare ngaja ora apa-apa Pak wis ora apa-apa wis ben aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku rugare gawe bapak lenggane omah menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani kowe njaluk apa ingkang dados lintunipun Bagong mboten namung Kiai Semar Kakang Semar nanging lebet nolo Gareng Petro kedah kula boyong wonten ing kayuwangan wong siji kok ijole telu piye kedah mekarten Kakang menika ingkang dados panyuwun kula menawi mboten nggih Bagong ingkang kula beto piye nolo Gareng ora apa-apa Pak ora apa-apa wis ben ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben malah suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawah musik to. Ya wis ndek ide ngono lho. Nek kuwi arep ning kayangan iki dhek wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki kudu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nolo bareng karo Petrus sing munggah ning kayangan menika saestu. Iya. Nggih kula nderek pukulun nggih kula nderek pukulun. Nah ingatan kula aturi bidal sak menika sarang kan lampahipun ingkang rayi. Iya iya takut ki aja kaya bocah cilik Bathara Gurayu. Kasoran bacaring purnama ing gegono dasaring mangsa katiga. Ing Indra wonten timbalan. Cawisna dedaran ingkang wis kula cawisake jambu dipun nirmala pemertangga jiwa. Dimen didahar dening Kakang Ismaya lan nolo garing apa dene Petruk niki. Mistaken dawuh pungulun enggal budhalo Bathara Indra. Mari koten prayatna sumuriris. Seko balik titiyoni gondoyoni trisunya purnama sasi menika Kakang sampun kula cawisaken ya matur nuwun kalian menika unjuk antirta kamandanu inggih tirta amarta ingkang Kakang Semar dereng nate ngunjuk jernyatanipun Kakang Semar lenggah wonten ing jagat rasake kaya apa to tirta amerta tirta kamandanu umben-umbene ning para dewa waduh jambune gedhe-gedhe ya Tru heeh kuwi tela apa pelem Tru lonjong kaya ngono ae pelem pertanggo jiwa iki lonjong ngono kuwi oh nek cara ngene dhewe pelem golek heeh sing dawa-dawa ae Tru ha iya menawi tetelo mekaten Kakang Ismaya tumulat kula aturi ngrahapi Kakang Semar gunjang kancing langit kelap-kelap batun lirkin sanging risang mawe gandrung ing den rahapi dening Kilurah Semar Badranaya nalika semanten datan prayitna Kilurah Ismaya
nalika semanten pelemretangga jiwa jambu dipunirma ingkang sampun den paringi wisa dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah satemahi Lurah Semar andahar daraning para Jawa toplak kapidara datang enget semanten ugi Lurah Ngolo Garing Tuwin Lurah Petruk ugi datang enget purwa dursina kagiat pikulun Bathara Narada wau. Kakang Ismaya ora ngerti marang legetaning ati ning Manikmaya. Kena daru beksi wekasan ora eling Purwadasena Indra wonten timbalan. Ana kawan katelune bandanen tangane krincungen sikile. Papano ana ing pinggiring candra dimuka. Wahyane mangsa kala ulun pribadi kang bakal nyemplungake menungsa ingkang murang tata iki. Boten reges kula menika badhe wantun dhateng panguwas paduka Dipramsi Bathara Guru menika mboten. Namung lha kok kados mekaten kedadosan ingkang tumandhu wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Monggo menika papan suci. Menika papan ingkang mboten nate kelepetan ing dedosan. Lha kok panjenengan ingkang ngregete dhateng Bali Marti Kunda Manik kanthi lampah kados mekaten menika kala wau. Lha menika sampun ayem, kula menika sampun tentrem. Paduka Dipramsi Bathara Guru paring dawuh bilih mboten badhe gendak sikala dhateng Semar. Malah Kakang Semar badhipun mulyakaken wonten ing Kayiwangan. Nah, tentrem ati kula. Ning lajeng panjenengan ngaturaken wujuding pelemretangga jiwa jambu dipunirmala. Sarang dipun dhahar dening panakawan ketiga tumuli kantaka mboten lembut Purwadasena. Ah, dalan nyuwun ampunten menika lampahan menapa? Menika lakon menapa cobi kula badhe nyemriksa. Lah kok panjenengan Dipramsi Bathara Guru menika mentala dhateng kadang piyambak. Ah, lah wah mboten cocok kula nek caranipun kados mekaten. Kakang Nurudo, sampun to. Mbok iki sampun paring pangandikan ingkang kathah-kathah. Jer menika ingkang kula jangka slaminipun gesang. Kakang Nurudo kula aturi kendel. Kala wau sampun maring dawuh tunggak waro tunggak dadap mboten melu-melu mboten melu ngarap. Ala becik nglampan menika badhe kula sandang piyambak. Ah, ngemutaken sampun naken kula mboten betah dipun emutaken jer panguwasa tunggal menika wonten astanipun pun Jati Murti. Ah monggo nek ana apa-apa mang rasake dhewe lho Di. Toro penyalian iwong timbalan bulun kita ngangsek geng kita suwan omning arso ulun ono pari gawe opo iya mboten nganti kanyono-nyono nalika semanten kula sebo wonten sak jawining Bali Marti Kunda Manik kata sangjaning poro jawat ingin samyo alok bile wayah paduka ing madukara suwan dateng ayangan kunangan janoko mboten terima panakawanipun dipun gendak sikala dening Adi Pramsi Bathara Guru Janaka tertentu ngamuk wonten kayangan. Sepinten kekiyatanipun Janaka? Janaka menika namung titah. Menawi Janaka mboten narimakaken babar pisan kula banjur Kakang. Ah, jan
panjenengan menika sampun lha kepiye to kok dadi kanane kaya ngene. Penyarian kula wonten maring dawuh. Janaka iki nang munggah ning Bali Marti Kundomane niku nggih ngislahaken dawuh paduka mangan iki. Kang Rodo, kenapa ini? Arjuna Soan. Hahaha. Eh, kok Janaka kok kaya ngono iki? Ajarian Putra Kartawekasan miwah Ekotono. Ya kawis sanggene maya Wisnu Pratinta. Arjuna padha kanthi harja sak prataniro Janaka. Nenamit lamit pasang Kalimantan dinebino ngilo duni dumawaing tawang tuweng bukulun inggih abdi pun Raden Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bukulun ya ulun tompakarya bombong kyasulun kula nggih bombong pangestu wong tanpa nono Janaka kula pun dinggo jimat paripedayan ana ing kasantosan prayoga nunggun kita lungguh sampun berenten kirang kloso kuwi Janaka wayah ulun Madukara padha kan raja saprapta kita nggih pukulun Bathara sapa ya Narada Narada Milujeng niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumengkeming pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya lan tangga gawe gedhe ning ati kita lha pengitulun namana to ya. Mboten cetra. Pengitulun namana ana. Kula pundi nggih jimat paripindayana ning kasantosan. Arjuna dalem pukulun. Apa wigatine kita sowan? Sebisan tuwi dateng mantan-mantan kula wonten ing kayuwangan angka kalih ngagengaken silaturahmi wis iki kok kaya ora awak ya duga ngono ta dene ingkang saat banjure pukulun iya Janaka iya pukulun apa wigati kita sowan kula mireng kabar tembang rawat-rawat binetombok bakul badhe dipundhel sambiwara pawarta binanjunging karna mili iki Janaka kan jijiki lho pilih ponokawan kulo inggih menika pun Kakang Semarang nolo garing menopo dene Bagong katim anu sinten niku Petruk nggih Petruk nggih pukulun menika katimbalan wonten ing kayangan Surabaya Suralaya, Suralaya menapa Pasanggiri Yogyakarta bekulun saestu kalresen menapa ing dados
aturipun ingkang abdipun Janaka Jumbu. Kain menopo ingkang kedadosan wonten ing Suralaya mugi paduka kepulun kebareng amedharaken ingkang sejatos dhateng ngersa paduka ngadi pukulun ingkang semanten lan dadosaken guru-guru ing kayuwangan Suralaya ngandadosaken sak mangke kepareng paduka pukulun anyawiji dhateng menapa ing sampun kang ngendikaken dening pengimpun para sepuh ing sami nyebataken nyuwun guru kencing berdiri. Kita kuwi takon perkara apa, Bukulun? Kula nyuwun mriksa. Kakang Semar menapa dipun beto Bukulun? Kok wonten keranjang wonten ngajengan Suralaya? Bukulun menapa leres? Yo, pancen bener. Semar Ulun Boyong ana ing Kayiwangan bareng lawan Garing lan Petruk. Acarya kadha wekasan miwahi gadana. Suluk meneh, suluk meneh. Oh, wis anggene moyo wis nubrati ya Mas, ya Mas bicarane. Sami sesmane dosa nawa. Ya bapak-bapak gunjing mewen. Kok saiki jane sapa ta iki kok? Ah, janela. Janaka kok dadi meriahe kaya ngono. Lajeng kula badhe nyuwun mirsa bukula. Iya, Janaka. Sak menika Kakang Semar lan Nala Garing menapa dene Bagong anu menapa niku Petruk menika wonten pundi dadi uruhananira? Nun dadi uruhananira. Nun. Uruhananira menika menapa Bukulun? Dadi pangerten kita inggih. Kakang Semar wis ora eling. Lho. Kakang Semar edan. Tegese ora eling Kakang Semar kuwi kantoko. Menapa sababipun Kakang Semar Cantoko? Amargo Kantoko beda karo Cantoko. Kantoko kuwi ora eling, Cantoko kuwi kodhok. Kula remen bukulu. Janaka, lho wonten dawuh. Merga ulun ingkang gawe Kakang Semar ora eling sabab ulun butuh patine Semar Nala Garing apa dene Bagong Arjuna. Wah, mesti nesu Janaka. Aung Semar karo Garing karo Petruk iki abdine kok malah di belakane iki piye? Panci kula jarak Kakang. Lho, kok di jarak? Babar pisan menawi Janaka badhe wantun kalian kula. Badhe kula pejahi babar pisan. Wah, sajaipun sampun murka saestu Adi Pramesti Bathara menika sampun wegah napa warah nampi pitutur becik. Janaka ora kleru ora luput karo dipanteni menawipun. Janaka wonten dawuh bukune. Kenapa kita malang kerik ana ngarsa ulun? Nyuwun pangapunten bukulun kula supe. Bile kula ngadhep wonten ing ngarsa paduka Iwang Pikulun Bathara Guru. Mugi andadosna kawuningan Bukulun. Kakang Semar menika abdi kula. Nala Garing menika abdi kula, Petruk ugi abdi kula. Menawi Bukulun badhe mejahi Kakang Semar kula mboten trima. Ning nek Garing kalih Petruk mang pejahi mboten napa. Terus bedane apa ing ngatasé Semar ora entuk ulun pateni nanging Garing kalih Petruk? Mbok keparangake yen to ulun mateni kalawan Petruk lan Garing mergi menika namung beborosi.
Bukulun, yo Janaka piye? Kulung boten saged kantun. Kakang Semar gesang wonten ing Madyapada, kula ugi gesang. Nala Garing Elan Petruk gesang wonten ing Madyapada, kula ugi ndherek gesang. Mila menawi abdi kula tetiga menika seda utawi pejah dipun pejahi paduka Iwang Adi Pukulun. Pukulun kula boten narimakaken, kula ugi ndherek pejah. Kita ikhlas karo nyawa kita, boten ikhlas sebab menapa-napa Pukulun. Ulun tamani guntur geni guntur angin, lebur tumpur tanpa dadi badan kita dadi sewalang-walang. Dadi sewalang-walang. Nek kathah mbok digoreng Pukulun. Dadi sewalang-walang ki ajur tegese Janaka. Umekaten Pukulun Narada. Kita tampani guntur geni guntur angin. Monggo Pukulun kula aturi mejahi dateng jasad kula Pukulun. Nginten babar pisan bilih Janaka kuwawa nadai guntur geni guntur angin. Janaka digdaya mboten kados dalu menika. Ah, mboten perkara digdaya ning guntur geni guntur angin niku ya ngerti. Nek wong sing ora luput, wong sing ora kleru niku ora bakal iso temomo. Naden awi aji kekiyatanipun kados menapa kemawon. Janaka mboten klentu, Janaka ora luput. Apen jenengan menika sing ngusuk sampe naik dhewe sapa-sapa dipanteni, sapa-sapa dipanteni. Janaka kula wonten dawuh Pukulun. Kita ora temomo ulun tampani guntur geni guntur angin. Kita nganggo tameng apa? Kula mboten tameng menapa-menapa Pukulun. Sejatosipun namung kula pasrahaken dhateng purbaning Wang Mahanusa. Anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika persasat. Dagang tuna andum bathi. Nek bathi-bathine ayo padha didum bareng-bareng. Nek tuna ayo padha mbudidaya supaya entuk bathi. Ah, bocah iki anggere gawe ukara ora iso ngartekke kok penake ra jamak-jamak ora. Ulun boya bisa mateni kan jeneng kita Pukulun menawi paduka mboten saged mejahi dhateng kula. Menawi panjenengan mboten kepareng ngunduraken Kakang Semar lan Ponokawan kali. Menapa panjenengan kedah kula tampani pusaka kula Pukulun. Lagi iki lho Janaka manah kok kualik. Aduh. Wis mayu wong kok aduh-aduh ora. Ah, sing ana wulune iki ra ya mburi. Apa sing ana wulune kekek ngarep. Atau nek kena main geli. Kesusu Pukulun. Kau sih, deleke, panahnya deleke. Inggi Pukulun. Lu gak kisar. Inggi Pukulun. Janaka. Ulu benten dawu Pukulun. Lu tak tahu nih, ulun kisah apa? Bathara Narada. Jenenge liyane Bathara Narada. Ponijo. Ponijo dekul kita aku ya. Sinten Pukulun? Kaneka Putra. Nah, Kaneka Putra Pukulun. Liyane meneh. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Resi. Kaneka Resi. Asik, katakoni. Dewaning segara, dewaning banyu iki sapa? PDAM ngawur Bathara Baruna. Ah, lupa Pukulun. Lupa dengkulmu ora. Dewaning geni. Ayo saya takon.
kon diwaning grita pemadam kebakaran. Aidian ora. Kowe sik kowe jane sapa to? Heng kowe iki sapa? Bukulun kula pun Arjuna. Arjuna apa Hartono? Hartono Bukulun. Kecek aku suarane kaya ora wangling aku. Wong iki legrah gitu. Kowe sapa kowe? Bukulun kula Janaka. Eh sora. Kudu Janaka kowe. Ayo rene ngedarene. Nggih Bukulun. Ayo mangap. Ah, Janaka kok untune doting petali terang-terangan. Ana sing wis dijabut barang. Untune Janaka, Bukulun kekilapan menapa paduka Bukulun. Menangka dados kami tuaning Jawa te Bukulun tentu kemawon paduka Bukulun saged mau dhateng batas kula Bukulun. Ah, setan iki bakong lha iki. Bukulun tidak boleh ketawa di sembarang tempat. Wah, lah mula ket mau kok tekoe kok nembang dhewe. Suluk-suluk dhewe, trembelane ora. Wah, lah kowe iki lek sandangan nendi? Bukulun kula dipun bantu. Sapa sing bantu? Masyarakat. Orang ngawur. Kula dipun bantu dening nggih menika dewa ingkang sak menika ugi dados Tita. Tita apa? Titanium. Sapa? Siwa. Siwa sapa? Siwa Togok. Wah, Kakang Catugura. Wah, cacake adine diboyong ning kayangan ora trima. Kowe sing suwang brana. Inggih Pukulun. Terus kandhane Kakang Catugura piye? Kula kinen minggah wonten ing kayiwangan nyuwun wangsulipun bapak kula. Sapa? Prabu Pandu. Pandu dengkul memuasa ter. Sapa? Semar. Ya ingetin aku Bagong dadak takon. Semar karo Petra karo Gareng aja bali. Ora dinehke aku gasro nang kayangan. Ngamuk kok gasro ora. Ngamuk. Ah, eh kono. Nek arep ngamuk ngamuk. Betara guru kan doyak. Nali eh ora kecekel. Ya Bathara Guru kok nganggo ketawang. Nganggo sampah to ya. Bukulun kula nyuwun semento. Apa? Kula nyuwun sepatu. Ora ana. Kula lungsuran nggih gelem Bukulun. Ora ana kok Janaka kok njaluk sepatu. Arta ngopo? Ajeng kula dol teng klithikan Bukulun. Dinggo tambah-tambah tumbas semen Bukulun. Ais dengkulmu ana dhewe ya kana. Bathara Guru panjenengan kirang tanggung jawab padahal kula sampun positif mengandung. Kumpulan Bathara Guru teng pundi Semar, teng pundi Ponokawan Petro karo Bagong? Sampeyan ora menehake anu Gareng. Sampeyan ora menehake Gareng Petro Semar aja klakon dosa ana dewa tak. Ono dewa tak ngelegane ngatiku Janaka aja kaya bocah cilik. Aku meneng kudu bocah cilik. Iki wis tuwa, iki wis gedhe. Nek nek sampean ra kena dikandani aja takon. Lakon kene margane pati aku mulo aduh mati aku. Diwane ni wae nek ora diwane ra kapok-kapok. Bukulun rada piye? Kula menawi ngoyak Bathara Guru tartemtu mboten kecepeng. Lho, kita kuwi duwe aji sepi angin. Samenika sampun kantun sepi banget kata.
ngene pun mboten wonten. Ah terus piye? Terus piye? Janaka kula nyuwun mriksa Kakang Semar kali Nolo garing kali Petruk pun dianggenipun ndoko. Ndoko kaya apa wae? Neng pinggiring Kawah Candra dimuka. Aduh Kakang Semar, Kakang Semar. Santriya betapa marah nasibku semenjadi tinggal Semar aku sendiri tak begitu ku dihina dan dihina. Aku disenengi wong lah ya. Wong ibu tiri kok nganggo umpak-umpak. Nek jan nonton miso-miso kabeh. Aja Kakang Semar. Kala garang Petruk Bagong. Kala garang Petruk tok. Bagong ora melu Kakang Semar. Mar Semar, kowe kena ngapa kowe? Kowe kok aja ora eling iki kepiye? Tak tibani Tirta Kamandanu. Mesthi kowe padha eling Purwodasina. Yakin aku ora bakal. Setan. Wedhus iki. Mulane dienggo mengkurep kok teles-teles. Ndara to. Iya. Kakang Semar. Kula Den, kula ngaturke panuwun nggih Den. Tiba padha-padha. Ngaturke bekti nggih Dara. Nolo garip iya ngaturke bekti matur nuwun pun ditulungi ngira dadi ngopo bekti kula kunjuk to lho iya Peter ngira dadi ngopo sampean kok nusul melu bis sing kali dhewe. Nek mboten nonton sampean mboten ajeng ya. Pancen Bathara Guru ki setan. Disuguhi panganan kok. Lah kok dadi ana wisa racun daru beksi nganti semrebet. Wis tak tambani Kakang Semar. Nggih. Wong keracunan kuwi tambane ming degan abang. Degan abang? Nggih. Niki wau banyu degan abang. Kok begaga tak gimbul. Nggih, matur suwun. Hah, sembah nuwun to, Dok. Kula wis slamet. Kakang Semar. Kula. Ah, suarane ndaramu kok dadi kaya ngene. Suarane ndara kok dadi galur ya, Truk. Monggo kula mraga kok. Ah iya. Oh, setan ki ora. Galur banget. Enten apa, Den? Kayangan kok ana kebek. Mlebu ning cangkem kakang. Ah, mboten apa-apa niki. Ding
dinggo mbangane ora ana samben. Dinggo mil-mil. Mil-mil. Nggih. Terus pripun Kakang Semar? Kula aku mitulungi Kakang Semar tak rimangi Bondo Yudha karo Pukulun Bathara Guru. Wah. Nggih, iya. Lah saniki guru teng pundi? Ning sekolahan. Sik Pak, sik Pak. Aku kok curiga to iki. Yang gerejak serius kok ngglece, jak serius kok menggok iki. Bose. Tak takonane. Ndara saged unggul kali Bathara Guru. Iya, Petro. Aku ditampani guntur geni guntur angin ora popo. Mboten napa-napa. Ora, nyatane ora ana awakku sing babak bucik. Bucik. Kuwi to ya wis naiki kudu ndara ya. Lah iki teruske terus dititik terus. Bucik napane? Bucik kulite butung balunge suwek jariki. Oh. Terus sampeyan iso ngalahke Kulon Bathara Guru ngangge napa? Nganggo arit. Sik, mundur Mak, mundur. Mundur. Ora ana Janaka kok nggawa arit iki. Mundur rene. Jan piyayi yang bagus e. Iya. Eh, ketok iki. Janaka dialem kok melu napuk iki. Urang griseni Petro. Ndara Janaka garwane sing teng Madukara pinten? Aduh. Lali aku. Siji, Ndara Wara. Wara Sudaltri. Udu. Kuwi bapak mbokne Agus. Wara Sri Gandhi. Wara Sri Gandhi. Nah, angka loro Dewi Prastiwi. Kek canda weh. Sing seking Widoro Kandang sapa? Garwa semenan suwo Widoro Kandang. Ayo. Sing sing saka Widoro Kandang. Sak letonge ora. Sik, sampean jane sapa sampean? Ayo sapa? Ngaku wae. Aku wae ora gelem. Ora gelem aku tak ajar kulo ora percaya aku nek Ndara Janaka. Ayo, sapa? Orang aku. Waktu brok jemplung kawah Candrawa. Iki, mereka. Truk. Era wae iki. Aku kok kaya ora pangling lembeng kok. Muni otro Petro. Es. Ngapa Emil? Cekjes ora. Apa pap teh ra kancane nek wau. Gleleng. Ku aku kok gleleng aku e. Ayo rene. Semar bu. Lasu dia. Kowe iki nek ora tak tulungi. Iki do mati, do ora ngaturke panuwun malah Janaka dureng-ureng. Do ora sopan babar blas. Ora kuwi jane karo sandangane sapa, Gong? Ha sing arepku. Nyewa ya kuat kok ora. Aku dadi persis plek ngono lho, kaya ora nganggo sandangan. Aku sowan Togok kemen. Kakang Togok. Aku munggah. Kowe munggah nang kayangan, gareng munggah nang kayangan, Petro ya munggah nang kayangan. Aku susah, kaya kelangan sedulur. Terus aku sowan ngersane si Wataga. Oh, bar kuwi aku njaluk tulung Wataga. Wah, adimu arep mati. Arep mati ngopo? Munggah nang kayangan. Terus ayo kowe wis aku sik nulungi, kowe tak dandani. Cara manut aku kowe njalukmu cara apa? Aku pengen cara Janaka. Oh. Aku munggah ning kayangan mawis. Gondol. Gondol apa ayo?
tepungan loro ndo telu. Wo. Jatuh cinta karo aku. Ah terus Bekara Guru, Bekara Guru mlayu saka kayangan. Kowe karo aku rasa lunga saka kayangan. Aja lungguh dampar kayangan ning rasah lunga saka kayangan neng kayangan bae. Sebab Bathara Guru mesti golek jago. Aku duwe omongno mau. Jalune sakmene jalune. Jago iki tegese sing arep ngalahke kowe kuwi mergo kowe iki wani karo Bathara Guru kok ya. Monggo biasane nek jagone iki mesti neng Amarta ya, Pak. Sajake. Ha iki kok kowe ketemu karo Ndara Janaka sing asli. Jo, aku nek salin piye ya iki? Nek salin piye? Ha iki nek ora salin dipanah tugel goloku. Cetorene Janaka ya, cetorene ketok ya sing iso mbantu dewa-dewa iki ming Pandhawa kok. Walah, wis. Togoku asu ae cangkeme nang. Ha iki gawe masalah iki aku. Lek gak lek salin piye? Gak togoke iki ming duduke dalane totron muleh. Penyakit tenan kok. Rasa kuatir neng aku, rasa wedi. Iki aku bingung. Bingunge gonopo? Yai Darmaji paring dawuh yen to ponokawan pasih makan ing wis kepungkur ora ketok. Ya. Mula tumule aku didhawuhi supaya niti priksa kawan kahananing ponokawan. Lah kok dadi ora sowan ki nendi Werkudara? Wah, aku dhewe ora ngerti. Mbuh menyang endi ponokawan? Adat saben Semar nek ora sepuh mesti menehi keterangan. Ning ora ana keterangan apa-apa tumrap para ponokawan. Wah, apa ditanjike ning Karang Kadempel. Miturut aku kuwi luwe prayoga. Yen pancen ngono ayu budal saiki kusik. Kok kusik ning apa? Rasaku kok ora kepenak iki arep ana apa, Werkudara? Pun ingkang rayi tadah wadono ingkang mayak ya Kresna. Wonten menapa paduka tedhak wonten ing jana loka? Napa Bathara Guru kakekku tedhak ana ing jagat? Wonten menapa pukulun dene paduka tedhak wonten ing jana loka? Janaka. Janaka kebangeten nggon kita paring wewirang kelawan panjenengan ulun. Kita mau prateng ana ing kayuwangan. Gawe wiranging Bathara Guru malah saiki wis begogok neng kono. Apa isih kurang ngarem nggon kita wis ngias marang nalindraning para Jawata Janaka. Werkudara. Wonten menapa apa kulun? Janaka munggah neng kayuwangan. Sayekti ngobrak-abrik Suralaya. Kresna, kita ora ngerti sejati ing dumadi jebul Janaka wis disiki laku prapta nang kene manunggal kelawan jeneng kita. Mangkene piye to? Kula menika
dumugi mriki kala wau mboten pisah kaliyan kadang kula pun Arjuna. Lah kok Paduka pulun paring dawuh ngados mekaten nyatane kayangan Janaka ngobrak-abrik ana ing Suralaya. Yen kita ora percaya, ayo tak kanthi munggah ning kayangan. Mangke rumiyin menika Janaka dipun ajar kadange menika. Durung ngerti keterangan sing cetha adimu tok pola sing isinke Janaka wonten dawuh mbok golek bokong sing pernah kono inggih mengarep temancepe kok kangelan aku tak takon karo kowe nek nganti kowe ora ngerti perkarane tumuli kowe ngajar karo adimu terus adimu cilik loro gedhe tekaning pati sapa sing kapitunan sapa sing kapitunan. Wah, nyatane guru kakekku paring dawuh yen Janaka kawiranging guru kakekku neng kayangan. Iki mau tak tanjeke, Iwang Pikulun Manikmaya paring dawuh Kresna, nek kowe ora percaya munggah neng kayangan. Janaka isih mapan ning Suralaya, ayo mulo ditiliki. Wah, edan. Arjuna, kowe sapa ngaku Kakang Semar kok eneng kono? Ndherekke bendara kula. Kaya aja edan Kakang Semar aku bendaramu. Kakang Semar nek edan tak tambah. Rasa kuatir Kakang Semar. Wah, jan mesa iso wani omong. Iki nek nganti ndara Janaka engko sek njukuk panah tes tus glundung. Deal. Kok deal ngapa? Tembak penalti. Iki ngapa tata iki ngomong apa lho aku sing ndelok kowe kuwatir kok. Kowe ora gelem ngakoni yen to aku Janaka aja kelakon dosa. Tak pranggal janggamu. Wis mundur wae rasa semaur. Mundur wae rasa semaur. Singolino prapteng lalis adah ngapa reng pramentala aku kene marganing patimu Raden Janaka kaya aja ngembari marang aku enggak ikhlas nang nganti kowe wani ngembari kelawan aku sadurunge kowe maju udung golek ki persik aja nganti gulung. Omongane ora cetha. Klagon tibantangan pecah sirahmu muruh gagi jajalen. Nek ukurane kurang pas dipernah. Kakang Semar iki sapa? Bendara kula. Ya aja ngapusi. Nggih to, Den. Iya, Kakang semua. Nggih, mati dening aku. Tak coba Raden Janaka.
Raden Janaka. Aku ora bakal merjaya kelawan wong kang wis ora duwe kekuatan. Kowe tak luari Raden Janaka, aja melu-melu perkara iki cah bagus. Mundur. Idan isin banget kula wong. Janaka dinarakne Werkudara piye? Wah, deplok ndase. Sikilku dijawel lah iso klumah. Wah, aja kok mengko weruh dhewe. Sikilmu tak jawel iso klumah. Kresna kuwi tak jawel iso mingu. Ngapae, Tru? Arep guyu aku kuwi trimo lunga. Dijawel iki ya mesti mengo. Masa dijawel kok ora mengo? Arep ngopo kowe nonton Dewarawati? Adi-adimu wis padha kalah kabeh. Kowe wani karo aku? Sing tak wedeni apamu? Kowe wani karo aku apa kira-kira kowe kuat nampani senjata cakra? Ora kuat tak becak. Kowe kuat nampani pusakaku Kyai Kesawa. Kowe dadi buta, aku dadi semut. Semut mlebu ning irunging buta. Tak grogoti otakmu kuwi tekan ning pati. Dan iki Janaka kuwi sekolahne ndi ya, Werkudara? Mbuh, Allah. Wah, jengkel aku loh ket mau. Wah, nggugu arepe dhewe. Njupuk godho rujak polo. Njupuk ning sing pedes. Wah, setan. Marai mangkel ya omongane. Oh iya. Rujak polo kok padake rujak apa? Muni sing pedes. Semar. Semar, ora cengengesan kowe. Semar, majore. Ora kowe kok guyang-guyu jane sapa to? Ndara kula, Ndara Janaka. Udu. Janaka kuwi omongane ra kaya ngono. Janaka kuwi mau wis nganti isin. Lho sak iki ning jaba. Ha lho. Mogok-mogok. Kula nek matur mengke ndak. Niki mang sia-sia. Ora. Ana kedadian kaya ngene iki mesti ana perkarane. Perkarane kowe crita. Kula niku mung arep nuruti anak kula li arep mbangun. Ngopo Ndara? Aduh, aku gak tahu. Bangun desa ning ora duwe prabeya, kula-kula pengen bantu. Ning gandeng kula niku ya wong saking ora duwe kekuatan apa-apa. Terus anak kula Bagong sumpah. Sumpahe Bagong apa? Nek ora kelakon bangun trimo dientengake patine. Ngoten niku lho, Bagong sumpah ngono nggih. Bathara Guru tedhak teng Karang Kadempel. Mlebutke Bagong ning kula niku jare ngerti legetane ati Bathara Guru niku kali kula wis sengit suwe. Mula pendak-pendak ana lakon mesti Bathara Guru ngewangi durga jangka pati kula ora nggih to? Iya. Mula bareng Bagong aja diboyong teng kayangan mergo sumpahe Bagong jare ngoyake Bali Martu Kundomanik, kula sing dadi jole. Kula ngijoli anak kula Bagong munggah teng kayangan. Lah kok tenang? Tekan kayangan kula disugoto tembung sing apik, sing manis-manis. Kula diwenehi pelempertangga jiwa jambu diponirmala. Barang kula pangan jebul wis diburehi wisa racun. Semrepet kula ora weruh napa-napa, ngerti-ngerti ditulungi Ndara Janaka enten pinggiring kawah mergo kula diblicuk karo Bathara Guru. Sik kon aku tak omongi menengo wae. Aku bendaramu Semar. Bendarane menengo sik. Nggih.
ngoten niku lara-larae. Mula kayangan dijeki Ndara Janaka sing niki merga Bathara Guru pakartine elek. Taunana Windanana nek mboten nyuwun ngapura karo Ndara kula Janaka sing niki, ora arep kula balekke teng ngarepe Bathara Guru. Semar kula sampun midanget ngendikanipun Kakang Ismaya. Nek wis krungu areng apa? Nek wis krungu areng apa? Ora trimo. Mboten Kakang, mboten. Kula sampun lenggana ing kalepatan. Kowe kena ngaku luput ning kowe kudu njaluk ngapura karo ndaraku Raden Janaka. Nek ora, ndaraku mesti bakal ngamuk. Nggih to, Den? Kaya mengkono Kakang Semar. Arjuna Janaka. Janaka Permadi. Permadi Janaka Arjuna ulun nyuwun pangapura. Sepira kluputan ulun diagung pangaksama bukulun Bathara Guru. Lah dadika. Kabeh wis tinemu padha-padha. Iya Arjuna, nyun ngapura nek aku ora basa karo sampeyan. Iya Janaka ora dadi ngopo. Wondene aku njaluk marang pukulan Bathara Guru saiki genti yo sumpah prasumpah. Ulun kudu sumpah kepiye? Gandeng sing mbok jangka patine ingkang awal mulane. Kawiwitan sing bakal mbok pateni kuwi Bagong, mongko Bagong kagak luput. Mula kang dadi penjangkaning Bagong. Bathara Guru ngendika kabeh ora gate saka kayangan. Menengo wae Semir. Wadon kelakon penjangkaan. Yo. Arjuna yen ketemu karo Bagong kandakno yen Bagong pengin bangun desa ulun jangkung. Yen Bagong pengin bangun desa kabeh ragat ing metu aja saka Bagong nanging saka ulun. Sineksen jagat saisine, sineksen kiblat papat segara gunung isine ngrene wengi apa kang ulun ucapake saya ki ora bakal lincah. Kang Semar. Kakang menopo kakang. Petro, gawakne pengilon. Aduh. Bajigan ini rapopo ning rak Bathara Guru wis eling. Nggih. Jebul sing dadi Janaka Bagong. Nggih. Mula kok aku dikon sumpah. Ini sampeyan kok baca sumpah lho. Iya. Niki manjere. Lho. DP dulu mungkin ngene. Tumbas semen kalih gesek. Iya Bagong mengku bakal ndak paringi. Nggih, matur sembah nuwun. Kang mangkono padha baliya marang jagat. Ulun njaluk pangapura, Kakang Semar ulun nyuwun pangapunten, Petro aku njaluk ngapura. Bagong ulun tetep bakal netepi apa kang dadi janji ulun Bagong. Nggih, wis ta ya Mas, ya mulai ya ndak salah dicemplungke kawacan ta ya ya. Thank you.
Lah nek Bathara Guru niku diemutke Sang Hyang Bathara Wenang menika kajen. Lah Bathara Guru dilengke Bagong, maka Bagong driajak-driajak nyuk-nyukan teng kayangan dadi Janaka. Mula panjenengan niku aja sok tumindak elek, mengko ndak kewirangan. Kula mboten rumaos kewirangan, Kakang. Kok ngono kok ora kewirangan ya dilehke ning ngarepe Kresna ning ngarepe Werkudara. Ning dina karo Bagong nek cara kula ya isin wirang bebarang. Namung sedaya dados panodi itu merapipun ingkang rayipun Manikmaya. Kakang ing mekaten dados pamecut anggen kula tansah naliti menapa ing badhe kula tindakaken. Sae, sae. Monggo Kakang. Sami ngupakara kayiwangen. Wangsul dhateng asal mulanipun tentrem hayem niring sambika. Raye ngestaken dawuh di. Matur. Kek matur. Kakang Semar, kula. Isin tenan. Ngatasi ana wong ngembari karo aku kok aku kalah. Kek omong. Cilaka ya Pak iki, Pak. Makan buah si Malakama. Ais orang Malakama, Malakama. Oke wis. Matur Ndara. Iya. Niki kula ajeng bangun desa. Iya. Ndara ada nyumbang pinten? Aku malah sumbangan nes yang dijaluk. Mengko bakal nak paringi Bagong. Alhamdulillah ora lokak malah kebak. Iya. Terus aja matur. Iya. Ning aja nesu nggih. Ora. Saman mau perang kali Janaka kalah. Janaka sing ning kayangan. Upama klakon tak pecah sirahe. Oh, anggen pon. Tapi ya kok kowe takon? Menggenake kok mboten apa-apa. Eh, jujur, jujur. Eh, iya. Ah, setan to karo bapakne kok nutuk sakinake dhewe. Anu Ndara. Nyuwun pangapunten. Ha. Ngopo Bagong kowe kok guyu? Nek kowe guyu aku seneng atiku. Ya ora nek jajanan kene kula lanjut aja. Piye kurang cetha. Waduh cilaka iki tenan mesti pers iki yakin. Nuwun sewu sing dados Janaka teng kayangan wau kula. Ning sebabe wonten kok Ndur. Sebabe wonten. Apa to sebabe kok kula dadi Janaka niku wonten. Dados Ndur ampun duka riyen kalih kula. Jalarane wonten apa to kok nganti kula dadi Janaka teng kayangan niku amargi ngenten nggih Ndur. Sejatosipun Ndur Ndur niku sae sanget kok piyane. Niku ngantar, ngantar gendara wajan yang abot tenan tangannya ki merewangi mer. Gak ditutuk ki neng dasmu. Wah, mergi kula ngewangi Semar. Semar ngopo? Semar diperjai. Karo sopo? Oleh BLN. Anu napa? Oleh Bathara Guru. Terus kula ngurep ke Semar. Terus kula dadi Janaka sing dadekke ku Janaka sapa sing dadekke Janaka Siwataga dadek ngene tuku ora iki lha kula ora ndek kanca sing ewangi kula nggih Wataga nek ra sedaya mangge padhang ati balen iki tanganku aja digojeki sabenake dhewe nek tok gojeki aku ora iso ngopo-ngopo. Sing kiwa ora digojeki ya nganti kiwa Ndara iki jurus kiwa tengen mati maine. Apake padake wong edan bebeda bendara. Nyuwun pangapunten. Ya ora dadi ngopo. Alhamdulillah. Selamat.
gong dolok golek ndoro werku dolok. Kowe ngopo cocok tumbak cucukane? Ora ngerti mau takokke kok bakone endi terus kula goleke ya kowe. Kuwi bandem dasmu lho, Nak. Mbok ora golek sengsaraku. Aku wis entuk sumbangan saka kayangan barang ora lak gawe sengsara ndak tuman. Ah, sama aku. Ora ono. Koyo dadi gleleng mau. Harus tak tendang sikilku tok uncal ya aku ke rumah pepindo. Wah. Cemengas, cemengas. Dadi Janaka glelenge ra jamak-jamak. Mbok sampun Kakang Mas wong mboten menapa-menapa. Ora isin. Ora wirang. Kalah karo Janaka sing kedadian saka Bagong. Bagong sampun nyuwun pangapunten. Ora dikapoke. Bola bali men jaluk pangapura, jaluk pangapura. Anggepe penahe dhewe. Nguku arepe dhewe. Werkudara kluhmah ping pindho. Mencolot salto e, main coprae. Waduh. Padake nyepeleke ora. Janaka ngunten maring adat. Mundur mir. Jenguk nang kono ora. Ono nang mburi ono. Lha iki sing kawogan kok ora ono. Sinten Bagong? Salah meneh. Ora sing arep nyalake kowe iki sapa wong aku ora ngopo-ngopo. Lah nek aku perang kowe tak salahke wong aku ora perang kok. Ngono kuwi lho wong jiwa besar iki ngono kuwi. Ora kaya kae sing gedhe dhuwur kae. Nesu kok barang dikalahke kok wong ora entuk kalah murku dara iki entuk kalah wae piye? Rewek. Cuwek ndasmu. Wah, Gong. Mbok wis ngomong apa to? Bagong, Nun. Kejaba kayangan iki ya bendaramu kabeh. Nggih. Nek kowe pengin bangun desamu aku ya bakal bantu. Ah, kenane iya aku ki bendaramu. Wah, seneng tenan aku bakal kelakon tenan entuk tak bantu donga. Apa itu? Loh, nyambut gawe iki nek ora rancak ora apik to. Nggih, nggih. Mula donga kuwi sing rancakake gawean. Oh, nggih niku pun paling apik. Perlu dora bantu apa? Bantu jotos rene. Jotos sak jotos. Lho kok ngerti bantu jotos? Jotos iki enak lho. Ngapusi aku kowe. Ngapusi aku kowe. Ngapusi aku kowe. Aku wis ngerti jotos iki ngampleng e, kok enak ora. Sampun, sampun. Sampun paripurna. Pikiran kula wis entek tekan riki niki. Iki gelem ora gelem nggih pun rampung tekan riki niki lho, Lur. Yeah.
Yes.